pangersanipun Gusti kang akarya jagat. Pegah lambahing tata adat Wididana ingkang sinengger ing tlatah Mbelik Kedung Dawa Andhong Gaya Lalu. Niki adat panggih ingkang dipun pangersani dening Ibu Juru Sumbangga. Datang kumlawe asta saking Sri Atmaja putra Pinanganjang Sarimbit. Niki ingkang sinebat Gundang Kasih saha Gundang Pitutur. Jika lajengaken megah satataning adat panggih nggih. Atur sungkem pangabekti. Pratelaken Sang Prameswari tansah tuhu wonten ngarsanipun Gusti Prabu. Tidak tigang sarwa pecah atigane ingkang pratelaken mugi Lusra Harja tansah pinangono Karaharja kalajengaken tubuh asih welas tan kini roh dumateng Sang Prabu ning nggih adat wijikan ingkang pratelaken mugi Sri Atmaja putra Pinanganjang putri tansah tuhu dhateng Sri Atmaja putra Pinanganjang kakung tansah jumbuh kang ginayu astiti salamilati sedianing Kang Mas Prabu dalam Sang Prameswari. Lampahipun sarwa pinasan pinajang mugi sageta dados kaken-kaken saha ninen-ninen. Tulus bekti Katan kiniro Sri Atmaja putra Pinanganjang Sarimbit tansah jejodohan mitari pasangan ingkang pratelaken mugi Sri Atmaja putra Pinanganjang Sarimbit sageta dados pasangan ingkang serasi mugi pegel donga pangestu saking para rawuh Sri Atmaja putra Pinanganjang Sarimbit sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tansah pinaringono Karaharjan saking ngarsanipun Gusti kang Maha Wikang. Tansah sembodya kang sinedya. Ugi tansah jumbuh kang ginayu. Moga Sri Atmaja putra Pinanganjang Sarimbit anggenya anggep yul ing madyaning bebrayan agung. Sageta damel paturadan tumrap warga nusa bangsa saha agami kang rinasuk.